nalika diparingi kenikmatan, kesuksesan, kejayaan, kekuasaan. Niku Nabi Sulaiman leh matur nang Gusti Allah ngene. Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Nikmat-nikmat sing tak tampa iki anugrahe Gusti Allah diparingno nang aku minangka dadi ujian. Apakah dengan nikmat-nikmat ini aku dadi wong sing syukur ta dadi wong kufur? Soalnya ngeten para rawuh, nikmat niku disyukuri ta dikufuri sami-sami wonten akibate. Napa akibate? Nek disyukuri la in syakartum la azidannakum. Nikmat napa mawon sakpira mawon nek disyukuri mesti bakal ditambahi terus karo Gusti Allah. Tambah nikmat, tambah seneng, tambah tentrem, tambah bahagia. Namine barokah. Niku nek disyukuri. Tapi nek dikufuri, nikmat nopo mawon kok dikufuri, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nikmat mang berubah dadi siksa sing nglarakno, tambah loro, tambah loro, tambah loro, tambah rekoso, tambah sengsara, namine dadi musibah. Mulane ngeten, sampeyan diparingi nikmat napa mawon kalih Gusti Allah niku saged dados barokah, tapi nggih saged dados musibah. Lha iki tergantung sampeyan nek nyikapi. Sampeyan syukuri napa sampeyan kufuri. Sampeyan diparingi nikmat kok sampeyan syukuri dadi barokah. Tambah sae, tambah sae, tambah sae. Sampeyan diparingi nikmat kok sampeyan kufuri, lho nikmat kuwi berubah dadi musibah. Mulane sing hati-hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kula tanglet sakniki wong Sumber Agung uripe jenengan ngantos sakniki kathah pundi nek syukur karo nek kufur? Moh ra dijawab, kathah nek syukur atau kathah nek kufur? Tenane. Coba dijawab sing banter dibuktekno. Wong Sumber Agung ki uripe kathah pundi nek nerima karo nek ngersula? Kathah nek syukur nikmat atau kathah nek sambat? Lah ngoten niku syukur napa kufur? Sik. Duwike sampean wis cukup napa tasik kurang? Kurang pira ngomong sing cetha. Lah ngono ku jenenge syukur napa kufur? Mulane uripmu lara terus. Lah ora gelem syukur kok. Diparingi iki ra ono cukupe, kurang ae. Halo? Mulane taat karo maksiat luwih akeh. Wiridan karo rasan-rasan luwih akeh. Embo. Aja nyalahno sapa-sapa nek uripe mboten barokah. Bapak Ibu, barokah niku sing ndadekno nikmat, tentrem, bahagia. Syarate kudu pinter syukur. Tak baleni. Soale enten sing mboten konsentrasi tasian. Mboten ngrungokno omonganku malah terpesona nyawang aku. GR kok dinteni ket bar maghrib.
Ngapunten. Nggih. Barokah niku Bu sing ndadekno nikmat, tentrem, bahagia. Sedaya pengen bahagia. Mulane wau kula matur Pak Haji Sujai kalih Bu Hajah Yatin niki makin tua makin mesra. Moga-moga bahagia dunia hingga ke surga. Kabeh wong ya pengen bahagia nggih napa mboten? Nah, keleresan bahagia niku wajib. Wong urip niku mboten angsal susah kalih Gusti Allah. La takhaf wa la tahzan. Aja wedi aja susah. Susah niku dosa. Nggih. Mosok susah kok dosa. Lah aku susah terus berarti lak dosa terus. Ya iya. Ya iya wong mboten angsal susah. Lho kok susah ae? Dosa. Wong susah niku mergo sing dilakoni keliru. Wong susah niku mergo sing dilakoni salah. Selama sing dilakoni mboten keliru, mboten salah, ora bakal susah. Sama eling-eling. Sama nangen-nangen omongan kula. Wong susah niku mergo sing dilakoni niku lho mboten tepak. Janji sing dilakoni tepak, bener, orang ngira wong kok susah. Ngoten lho. Mulane susah iku lara. Akeh wong lara-laranen sebab atine nggih. Bahagia kuwi nikmat. Bahagia kuwi sehat. Mulane akeh wong awet sehat ya mergo bahagia. Saking wajibe bahagia, saben azan, setiap azan niku wonten ajaan. Hayya 'alal falah. Kuwi maknane ayo bahagia. Ping pindho niku. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Nduk kene azane nggih tasik ndamel hayya 'alal falah tak diganti liyane. Be apa-apa larang kok terus azane dirubah. Tasik hayya 'alal falah nggih. Nah, ya wis bener. Niku maknane ayo bahagia. 5 waktu niku. Zuhur ya hayya 'alal falah. Asar ya ana hayya 'alal falah. Maghrib, isya, subuh. Ayo bahagia. Lapo wong kok kudu bahagia? Soalnya wong bahagia kuwi wong apik. Padahal urip niki tugase dikongkon dadi wong apik. Lho kok wong bahagia ki wong apike dununge ya apa sih? Ngene. Kanjeng Nabi lek dawuh khairun nasi anfa'uhum linnas. Saapik-apike wong kuwi sing manfaati marang wong akeh. Manfaati wong akeh berarti berbuat manfaat untuk banyak orang. Lah nek manfaati wong akeh ki berarti nyenengno wong akeh. Ndadekno wong akeh bahagia. Berarti wong sing paling apik iku wong sing iso berbagi kebahagiaan. Wong sing andum bahagia. Nah, sing iso bagi-bagi kebahagiaan iku ya cuma wong sing uripe dhewe bahagia. Lah nek wong uripe dhewe ora bahagia, gak ngira iso bagi-bagi kebahagiaan. Nggih napa nggih? Lah wong awake dhewe ora bahagia kok ape andum kebahagiaan? Ya ora iso. Padha karo ngene lho. Sing iso andum dhuwit iku ya wong sing duwe. Sing iso bagi-bagi dhuwit iku ya wong sing duwe. Lah nek wong sing ra ndek dhuwit kaya sing lungguh ndoprok-ndoprok ngono kuwi. Ya ora iso bagi-bagi dhuwit. Wong dekne dhewe gak duwe. Kok kate bagi-bagi? Mulane lek dekne dhewe gak bahagia, gak mungkin iso bagi-bagi bahagia. Sing iso bagi-bagi kebahagiaan ya wong sing bahagia. Wong susah
Niku iso ae yo bagi-bagi kesusahan. Nih, sampean lungguh jejer wong susah, mesti katut susah. Disambati. Nggih napa mboten? Mulane wong susah gak kira iso bagi-bagi kebahagiaan. Lah wong dekne gak bahagia, wong susah ki iso ae bagi-bagi kesusahan. Padahal bagi-bagi kesusahan ki berarti nyusahno wong liya. Sapa wonge nyusahno wong liya, alamat wong iku kate digawe susah ambek Gusti Allah. Mulane aja dikulinakno nyusahno wong. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, hidupnya akan dibikin susah sama Allah. Rungokno. Siapa yang suka menyusahkan banyak orang, maka dia akan dibikin susah sama Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, maka dia akan dibikin bahagia sama Allah. Mulane kula nek ngaji, kula selipi humor, jenengan tak jak guyon. Kula kepingin bahagiakno wong akeh. Soale kula kepingin dibahagiakno karo Gusti Allah. Sama nek ngaji kula jak guyon, ngono ku lak ilang susahe. Kayak ngene iki lho gak ketara nek kreditanmu gorong lunas. Ya ora wong wajahe ketara. Jadi sapa wonge nyenengno wong liya bakal disenengno karo Gusti. Sapa wonge senengane nyusahno wong liya ya bakal disusahno uripe karo Gusti Allah. Lane wong urip niku dikongkon bahagia. Bapak Ibu, nek pengen bahagia ya kudu usaha. Ojo meneng berdiam diri berpangku tangan terus pengen bahagia. Ya kudu usaha. Lapo kudu usaha? Gusti Allah gak iso ta gawe wong beragung ki wis bahagia tanpa usaha. Ya iso. Saged. Tapi sampeyan tetep dikongkon usaha supaya bahagiane tambah nemen. Supaya bahagiane sampeyan ki lho sempurna. Soalnya manusia itu suka menikmati hasil karyanya sendiri. Hasilnya dhewe ngono lho Bu luwih nikmat. Kok gak patek direken aku ya. Mulane kula sampean dikon usaha, polah sik, petetengan sik, nampa hasil. Wah iku nikmat. Nah saiki lho gak lapo-lapo, gak polah, gak opo, terus moro-moro oleh hasil, gak patek nikmat. Lah karepe sampean lak ngono sih, wis gak usah kerja, gak usah lapo-lapo, dadi wong sugih, duwite akeh lak ngono sih. Gak lapo-lapo, menenge, tangi turu ngisor bantal tumpukan duit, karepe lak ngono sih. Gak usah kerja, gak usah lapo-lapo, gak usah soro, terus moro-moro dadi wong sugih duwe akeh lak ngono sih. Umpama kelakon keturutan ngono temen gak nikmat. Gak nikmat. Sampeyan lek umpamane wis gak usah lapo-lapo, gak usah soro, gak usah kerja, terus moro diditu akeh, gak nikmat. Luweh nikmat lek sampeyan kerja dhisik, soro, patentengan, kuatok, kesel, nampa dhuwit. Alhamdulillah nikmat ngono lho Bu, padha karo sampeyan wis gak lapo-lapo mara dibeyuki panganan sak pirang-pirang. Ya mungkin enak, tapi gak begitu nikmat. Seje karo nek iku usaha kerase sampeyan. Polah petentengan golek duit, masak perengkosan terus mateng. Ya Allah nikmate. Urung mateng wis diincap-incipi. Nggih napa mboten? Loh. Ya Allah. Kula misale wis gak lapo-lapo. Kula gak lapo-lapo. Teko kene mara karo Pak Haji Sujai karo Bu Kajah Siyati sak keluarga dibeyuki berkat sak pirang-pirang ngambil duit terus aku mulai. Gak enak ngono, gak nikmat. Kaya wong gendeng aku.
Makanya aku ya pola sik, petentengan ceramah dhisik terus wes saiki sampean tak takoni. Jawab sing banter, nek gak dijawab tak tinggal mulai. Sampean seneng ndi? Sampean pilih ndi? Wis gantek lapo-lapo, moro-moro langsung duwe anak. Ambek lapo-lapo dhisik lagi duwe anak. Iya pilih lapo-lapo dhisik wong sing enak ku lapo-lapo. Loh, sampean lo gantek lapo-lapo, moro-moro duwe anak, malah bingung sampean. Ya sing enak ku yo lapo-lapo dhisik, terus dibalan-baleni nek lapo-lapo. Lagi duwe paham? Kok iso ping pinten? Yo dibalan-baleni kok. Padha karo ngene lho, Bu. Ora dirungokno kok. Le, zaman ki umpama gak usah lapo-lapo, terus moro-moro dilebokno swarga ambek Gusti Allah. Gak patek nikmat engko nduk kono. Kabare sampean kan kate nang swarga. Inggih ta? Sida ta? Le, umpama iki. Sampean niku wis gak usah lapo-lapo. Moro-moro ambek Gusti Allah dilebokno swarga. Nduk kono dikai nikmat sembarang, dikai macam-macam. Gak patek nikmat nduk kono iku. Mulane saiki sampean dikon lapo-lapo dhisik. Wayahe wong-wong do turu sampean dikon lapo-lapo, ngaji nduk kene. Zikir, sholawatan. Iki kok nduk swargae sampean iso nikmat temen. Wis liyane gak kelem salat. Sampeyan sholat dikon lapo-lapo sik, Allahu Akbar. Entul-entul jerit-jerit gulik-gulik ndut-ndut gobek-gobek. Liyane mangan ngombe, sampean dikon lapo-lapo, poso. Paham? Liyane sing ngrasani wong jagongan sak enake, sampean dikon wiridan, muter tasbih wer sulastri wer sumiyati wer sundari wer sulika wer supia wer samsia Suyati. Wiridane sujai. Sampeyan dikon lapo-lapo sik. Nduk donya iki sampeyan dikon lapo-lapo sik. Meneh cek ngrasakno nikmat. Hasil kerja. Ayo, sampeyan seneng ndi? Ngeramut anak hasilnya sampeyan dhewe karo ngeramut anak hasilnya wong liya. Nya seneng hasilnya dhewe masih penceng-penceng titik. Penceng hasilnya dhewe. Ngono lho, Bu. Nah, nikmat iki wis dicicil mulai tekan donya iki. Sampeyan nglakoni ibadah apa ae kapan sampeyan wis betul-betul bisa memahami, sampeyan ngrasakno nikmat. Rungokno. Nikmat iku gak kudu enak. Nikmat ambek enak iku seje. Jok salah sampeyan. Nikmat itu kadang-kadang sakit. Nikmat itu kadang-kadang payah, capek, tapi terasa nikmat. Iki nek gak dijelasno mesti gak paham. Soalnya wong Beragong iki terkenal ayu-ayu tapi aku meh ngomong oon. Cuma khawatir viral.
Padahal iku ya omonganku ket biyen wisan ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikmat karo enak iku seje gak padha. Nikmat itu subjektif. Kalau enak itu objektif. Mesti gak ngerti. Kayak contoh. Tak kayak contoh, sampean jawab sing banter, lek jawabe banter tak terusno ngajine rada suwe. Lek jawabe gak banter, ya diluk ae nanti dongani mulai. Siap? Dijawab ya. Mangan nduk restoran mewah karo mangan nduk tengah sawah, enak ndi? Antene sampean gak tahu nang restoran. Mulane jawab iso kompak tengah sawah. Anjene gak tahu nang restoran. Nek enake ya tetep enak nang restoran mewah tuh. Ora enak anjene ra tau ra dhuweke. Kok rungono sik to. Kalau bicara enak apa-apakno tetep luwih enak nang restoran mewah. Regane ae luwih larang, menune luwih lengkap, lebih wis pokoke luwih sembarange. Kalau bicara enak, sekali lagi, soal enak tetep enak nduk restoran mewah. Tapi nek bicara soal nikmat boleh jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Lho niku enak karo nikmat kuwi beda. Nek enake tetep enak nang restoran mewah, tapi lek nikmate bisa jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Duh, makan di tengah sawah. Awake lungkrah, kesel, kayak campur lemah kotor. Pau wegel. Dikirim bojo. Tunggane bojo. Terima sambal kotok ambek sego tok iso entek-entekan ora mikir utang soalnya tenang entek sambele tambah segone entek segone tambah sambele entek sambele tambah segone entek segone tambah sambele entek sambele segone isek cidokno linet wong isor campur uget-uget nikmate ra karuan ora mikir utang kampleng wong lho ora krasa saking nikmate. Lho nggih niku nikmat niku. Lah sing mangan ning restoran mewah kadang-kadang ora nikmat. Menu lengkap. Larang-larang regane. Lagi oleh 2 sendok. Nyendok sing nomor 3 keselek. Perkara ndeke krungu ana wong dehem kok gurine. Lah suarane to persis wong sing diutangi. Nyora nikmat kok. Ayo tak bedheki neh, nek iki mesti iso jawab pisan. Tidur di spring bed dengan tidur di pring kriet. Enak ndi? Ya tetep enak no spring bed. Mentul-mentul, mendut-mendut. Nah nek pring kriet ya alah kretek-kretek. Kadang gegere ya kecepet galar. Kecantol paku. Nek enake tetep enak turuno spring bed. Tapi nikmate mungkin lebih nikmat yang di pring kriet. Ngono lho Bu. Nah turuno pring kriet, galari lho galar kriet. Gegere lho kecepet-cepet, kecantol paku, tapi ngipine rekreasi. Terus mangan no restoran, wis telap seneng-seneng nikmat. Tangi turu iso guyang-guyu dhewe. Ngelilir iso muring-muring kok. Ya Allah. Aku wis ngipi enak-enak, ngipi api-api ngelilir. Mangkel pol. Ya tenan. Ngipi mbah. Lah iya to karek enak-enake nang terus ngelilir gregeten to.
Kayak orang yang kusayang. Ngipi apa budal umroh. Wes persiapan sembarang wis cekarek budale tok. Ngelilir. Mangkel lepol. Urung sampai tok Madinah, urung sampai tok Mekah wis ngelilir. Le, terus saiki yo ngipi turu ana nggone spring bed. Mentul-mentul mendut-mendut iya, tapi ngipine diberki gendruwo. Tong ngipi ceblok. Geragapan kok. Godake mak lampir. Kaya tetep nikmat sing nopring kriyat. Nggih mboten? Mulane nikmat itu gak kudu enak. Kadang-kadang nikmat itu sakit, tapi nikmat. Nek saiki tak bedheki. Dicubit, dijiwit niku lho, sakit napa sakit? Sakit napa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai nikmat. Loh, sakitnya sakit. Tapi nikmat. Contoh, kamu dicubit sama aku. Nikmat. Ya sakit tapi nikmat. Karena yang nyubit kan orang yang dicinta. Nganti siwel lho ora ditambani. Malah diambak nunggu kenang-kenangan. Petuk kancane, mbak, kile mbak dijiwit Abah Anza. Gue kenang-kenangan. Mbah, wes. Jenengan mau ndugi mriki jam pinten? Maghrib. Lah saiki lho 11:30. Berarti wis 5 jam lebih. Ngapunten. Kesel napa mboten? Saestu. Capek mboten? Payah mboten? Bojuk. Gak kesel kok oleh mulunggo sing sila, sembujung, metungkruk, mereng nengen senden tembok. Ya kesel, tapi sampean krasa nikmat sehingga keselnya hilang. Kesel, capek, tapi sampean krasa nikmat. Kenapa? Karena bisa jumpa sama idola. Kesele hilang. Ngono lho Bu. Jujur ya, kula nek ditangleti, bah, jenengan kula lek ceramah bendino, terus sedina jadwale telu, kadang petang dino gak mulai, seminggu gak mulai. Lho mboten ngene iki kula ngapunten cerita ya. Rata-rata niku sedina ping 3, meh bendino. Ngoten niku ora mek Jawa Timur tok, Jawa Tengah, Jawa Barat, tekan Kalimantan, Sumatera. Ngoten niku ditangleti tiang. Gak kesel ta? Ya kesel. Gak capek? Capek. Nek kula ngomong mboten kesel, goroh kula. Ya kesel, ya capek. Sampai kadang-kadang kalih bojo kula salah dhewe. Jadwalnya diterima ae kok. Aja terima-terima ae jadwal prei, gak usah napa jadwal sik. Sing wis ana iki lho nang dientekno jadwale. Mungkin karepe aku wis gak oleh napa jadwal sik 2027. Entekno sik. Awas kapan napa jadwal. Sampai ngono-ngono. Lho kula lek ditanglet sapa ngomong embo eman. Astagfirullahaladzim. Iki sing cerita aku ta sampean. Lah nek sing cerita aku ya rungokno. Kula nek ditangleti kesel tak gak ngono. Ya kesel. Ya kadang-kadang ya sampai loro barang ngono. Nggih, kesel. Tapi walaupun kesel, kula ngrasa nikmat, kula seneng. Soalnya kula oleh soalnya kula oleh astagfirullahaladzim. Ya insya Allah oleh barokah, oleh tambahan ilmu,
Muga-muga ya ikhlas oleh ganjaran, terus oleh tambahan dulur sakmene akeh. Lho ngono lho. Mbah Pak Haji, kula ngertos ngeten mboten budal kula. Lah tanggine jenengan wonge modele ngene-ngene kok. Aku ya tapi aku syukur alhamdulillah ya Allah, kula kok gak dadi bojone wong Sumber Agung ya Allah. Cara dadi bojone wong kene ra sanggup aku, ra sanggup. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya nikmat itu ya kadang-kadang sakit tapi terasa nikmat. Paham nggih? Paham nggih? Lah saiki sampean lek pengen nikmat, pertama syukur mau. Nikmate Allah sing diparingno sampean iku sik titik. Akehan sing gorong dikekno. Sampean ae sing gak ero. Jadi sing dikekno nang sampean iku sik conto sian. Uji coba. Sampeyan dikai nikmat iku diuji coba mbek Gusti Allah. Coba sih ya apa? Lek cocok, seneng tak terusno. Lek gak cocok, gak seneng ya prei. Padha karo ngene lho Bu. Sampeyan gaekno jajan anak. Bareng jajane dadi sampean kekno anak sampean saweneng cocok iki telap lek mangan jajane entek sampean kekno melih napa mboten yo nggih wong jenenge wong tuwa nang anak yo ngono Gusti Allah yo ngono wong Sumber Agung iki dikai nikmat karo Gusti Allah kok cocok saweneng kata syukure digaekno terus sampai Gusti Allah dikai terus aman gaekno jajan anak wis ngoyo lek gaekno lah kok gak cocok gak seneng, yo ora tarik diguwaki. Sampeyan damelaken melih napa mboten? Ya enggak, lapo, wong dekne gak cocok. Lu sampeyan diparingi nikmat karo Gusti Allah kok gak cocok. Sampeyan gak patek seneng, gak syukur, ngersu loe. Prei Gusti Allah lek ngekeki. Mulane nggih. Sampeyan lek nampa nikmat iku aja tontok jumlahe. Aja kathek tontok jumlahe, wong iku contoh lho. Titik ayo wis wong contoh. Contoh kan gak kudu akeh. Bakul genteng nawakno contoh yang nggawa genteng 1 2 cukup. Mosok genteng 3 truk digawa kabeh. Iki lho contone gentengku. Jadi nikmat sing diparingno Allah nang sampean iku sik contoh. Iki lho contone nikmat, lek awakmu cocok tak terusno. Dadi iki panen kok. Alhamdulillah ya Allah Gusti, matur suwun kula diparingi rezeki kados ngeten. Ngoten niku ambek Gusti Allah ditambahi terus. Barokai. Walaupun panenane biasa, gak sepiro dadi, tapi manfaati barokai. Paham? Paham? Ya Allah Gusti matur suwun kula remen. Malah kula izin Gusti, kula niki sering melanggar perintah jenengan. Kula niki kata heleke wong kula mawon kok jenengan paringi nikmat kados ngeten to Gusti kula izin ngono ku sing ditambahi terus sampai Gusti Allah. Lah saiki sampean dikai nikmat kok alah lah kok mok sakmene. Gak cocok. Tiwas nek mbandani gak karo-karuan. Oleh kok mek ngene, prei. Saiki aku takon ibu-ibu, Bu. Sampean nangsal bojo sampean niku cocok napa mboten? Lah ngono. Nek cocok aja meneng, omongno. Pak, cocok. Cocok kok, Pak. Aku seneng, mesti ditambahi terus sampean. Lah nek sampean wis gak cocok blas. Tambah loro kabeh. Gak cocok. Prei. Embo. Pokoknya niku nomor 1 sing pinter syukur. Ini lho Bu. Sampean urusan karo Gusti Allah iku kadang-kadang gak podo ambek urusan karo menungso. Sampean dikai wong. Nek pengen tambah, gayane sampean lak ngomong kurang.
Iku nek tekok nek wong, misalnya digawe apa-apa ambek wong, pengen tambah. Sampeyan ngomongnya kurang, kamu sakmene. Ngono lek ambek wong. Nek kakean iki dikurangi. Tapi lek ambek Gusti Allah seje. Sama nek urusan karo Gusti Allah, diparingi nikmat Gusti Allah kok sampean ya Allah Gusti niki kakean malah ditambahi terus sampai Gusti Allah. Lah nek sampean kurang malah dikurangi sampai Gusti Allah. Gusti Allah iki gayane ngono kuwi, wis tak titeni ket biyen. Sama nek diparingi Gusti Allah, sampean kok ngerasa kaken, ya Allah Gusti katan niki kula isin katan malah ditambahi terus sampai Gusti Allah. Lah nek wong kaken Mbak ngene iki kaken dilongi. Nek Gusti Allah malah ditambahi. Sama nang Gusti Allah dikai kok ngomong kurang malah dikurangi. Lah nek nang wong kurang ngono sakmene kurang jadi ditambahi. Tapi nek nang Gusti Allah ra iso. Malah dikurangi. Paham? Mulane matematikane sampean ambek matematikane Gusti Allah kadang-kadang beda. Lek matematikane wong Sumber Agung 1 tambah 1 sama dengan mesti niku. Mulane matematikae diarani ilmu pasti. Iku matematikane wong Sumber Agung. Lek matematikane Gusti Allah seje 1 tambah 1 sama dengan 27. Kok iso? Iso. Salat jamaah. Satunya imam, satunya makmum. Ganjaran 17 derajat. Kadang 1 tambah 1 sama dengan ribuan, jutaan. Apa? Wong sedekah. Mbah paham mbah enggak? Nek matematikane wong Sumber Agung. Rungokno to? 10 dikurangi 1 sama dengan 9. Matematikane Gusti Allah 10 dikurangi 1 sama dengan jutaan, miliaran, bahkan sampai tak terhitung jumlahnya. Kok iso? Iso. Sampean duwe pitik 10 dikurangi 1 sedekahno nang wong. Ya ora karek songo pitike sampean. Wong pitike sampean iku terus rabenan. Terus ngendok. Angkrem. Netes. Mana. Lho iki lho wis dadi atusan. Engko terus anake iki rabenan. Ngendok. Angkrem. Mana. Iki dadi ewon san. Lah anake iki ngono kok. Rabenan. Mosok langsung ngendok moro-moro. Terus ngendok. Angkrem. Netes. Mana. Wis dadi jutaan. Lho kok anake iki terus rabenan. Ngendok. Angkrem. Netes. Mana. Dadi miliaran san. Lah anake iki kok ngono neh. Rabenan. Ngendok. Soale barokahe sampean sedekahno siji mau lho. Lah sing siji disedekahno iku ya ngono. Rabenan. Ngendok. Angkrem. Netes. Mana. Dadi miliaran. Rungokno. Ki nek matematikane wong Beragung 10 tambah 1 sama dengan 11. Tapi lek matematikane Gusti Allah iso-iso 10 tambah 1 sama dengan 0. Kok iso? Sampean duwe pitik 10 tambah garangan 1. Entek perkara rambuk sedekahno kuwi padha karo ngingu garangan. Kula lak sering damel contone. Dadi nek sampean
hitungannya matematika 10 tambah 1 mesti 11. Tapi nek hitungannya agama 10 tambah 1 iso entek. Iku mau contohnya pitik 10 ditambah garangan 1. Kuwi nek wong sing medhit syukur. Kowe tak jarak kowe. Lah aku ngomong sama yo ngomong dhewe. Gak digetak tuman. Nomor loro, lek pengen bahagia, hiduplah sederhana. Lek jare wong beragung, sedengan. Apa anane, ojo neko, ojo ongso, ojo ngoyo. Es, apa anane? Sampeyan duwene sepeda motor lunga, sepeda motoran. Ora usah katik rental mobil. Menggaya. Rangira bahagia mbekan pas rental mobil tengah dalan mogok. Lek gak ngono goleng kecemplung kali. Apa menggaya-menggaya? Apa anane? Wis to wong angger gelem apa anane? Urip apa anane? Bahagia, ayem, tentrem, nikmat. Bu, sama nek ering-ering kemanten. Lah sama nekani undangan, yuk nganggo pakaian sing apik, sing pantes. Menurut sampean, tapi gak usah aneh-aneh, gak usah neko-neko, gak usah ngoyo-ngoyo, gak perlu tas nyele, jilbab nyele, gelang nyele, gak kira ayem sampean. Nggone-nggone acara kiliyane dong guyu-guyu, sama jendingklu ambek meneng takoni kancane, lapo sih mbak, kok meneng ya apa tasnya wis dinteni wonge. Lho sampean ngoyo-ngoyo ngono ku lho. Wedi kalah karo sapa sih sampean? Kok direwangi ngoyo-ngoyo ngono ku lho. Wedi kalah karo sapa? Terus sampean yo kate ngalahno sapa? Wong bareng gak cetha kok dilakoni. Gak kira ayem sampean ngono ku. Apa anane? Urip apa anane? Wis duwemu apa ya siku? Disyukuri, dinikmati. Gak usah ngoyo-ngoyo. Gayane pengen mewah tapi nyele. Woi. Kate lapo? Menggaya. Sampean duwe gawe, mbok mantu, mbok nyunatno. Lek kepengen ayem, sedengan, sesuai kemampuan sampean. Mahalakam ru'un ya'rifu qadra nafsi. Wonge gak bakal rusak, gak bakal susah, gak bakal cilaka lek ngerti dedek pawakane. Pokoke lek pawakane banyak ya ngendhoko sing gedhe wong banyak. Lah nek pawakan pitik ya ngendhoke sedengan. Lah nek pawakan emprit ndoke ya cilik. Banyak lah ngendhok sak emprit. Banyak gendeng. Yang saduki wong banyak gendeng. Banyak kok ngendhok sak emprit. Emprit dikongkon ngendhok sepadha ndoke banyak. Ya ndondomi. Kentot-kentot ngono kok. Mebol kok. Emprit kok ngendhoke sepadha ndok banyak. Jebol. Sampai emprit padha emprit omong-omongan sak kancane. Saman jahitan piro, Mbak? Jahitan 7 aku 9, Mbak. Semua katok aku mau ngendok meneh, Mbak. Tak terusno dobel tenan aku. Mulane sama nek gadah damel, mbok mantu, mbok nyunatno, yuk sedengan nae. Sedengan. Mulane kaya Pak Haji Sujai, Bu Hajah Suyati ini syukuran sedengan. Ini iki sedengan, panggung yuk sedengan sampeyan iki. Sedengan.
Coba umpama panggungnya iki 100 meter persegi. Ya rubuh omahe. Nah terus panggungnya misalnya cuili, ya gak cocok. Ini sedengan nih, sedengan. Terus ngundang grup kadroh, ya ini kayak sedengan, gak larang-larang sedengan. Loh, coba ngundang Habib Syekh, ngundang Az-Zahir. Hileh. Nggone ya ora kamot. Ngono lho. Lah iya makane iki kan disesuaikan karo ukuran sedengan. Mat pinter Pak Haji Sujai karo Bu Hajah Suyati. Sewedengan. Delok to, no dadane ana pitane iki wonten ndelok. Kandhani kok. Masyaallah nganggo pita, kembaran. Kapelan, insyaallah. Rungokno to? Halo. Paham mboten? Saiki yo. Iki sedengan iki cocok. Kembangnya ya cukup kembang-kembangan. Kembang tenanan ya larang. Sedengan nih. Pon. Ana wong sugih duwe gawe ning gayane kaya wong melarat. Ya ketok medhite. Dirasani wong sak desa kok. Wong sugih kok duwe gawe selametan gayane kaya wong melarat. Berkate ku cilik gepeng. Adahe terancangan ngono kae. Segone mek 20-an. Nah adune iki mikire teng sak jumput. Lawe lho ndok puyuh disigar dadi papat. Lah iya, ya dirasani wong sak desa, wong sugih meleki. Bener nek entute diade botol sedot meneh. Cek gak mampu tanggane. Saiki ana wong gak duwe. Terus pas duwe gawe iku gayane kaya wong sugih. Temen bar duwe gawe, gering. Enggak terima bangkrut, gering. Megap. Enggak kena dijak omong. Ya apa cak? Akeh tak tamune. Oh tak tapuk lambemu sisan. Tamu apa bangkrut gak karu-karuan, bondo utangan. Ini salah dhewe sapa sing ngongkon nang songso. Wong gak duwe kok duwe gawe selamatan geden-gedenan bondo utangan kabeh. Bar duwe gawe yang gering megap-megap. Sedengan. Mulane pengajian ngene iki ceramah ya gak oleh suwe-suwe. Jaene barang iki sedengan. Lho nek sing spesial kan diparut dhisik. Terus diperes. Nah iki kan cukup dicemplungno mentahan. Iki yo gak diperes paling dipamah ngono ae. Geprek apa dipamah. Ngono. Wae wes. Sampai wong rabi lho dikongkon sedengan. Asli yo. Eneng wong enek arek lanang ya. Rupane gak patek ganteng. Aku kate ngomong elek ngojare pelecehan. Terus lah sing disenengi iki wong wedok ayu-ayu, ya gak apa-apa ya gak dosa ngono. Sakjane ya gak apa-apa gak dosa. Cuma ya sakno. Ya apa? Sakno sing ngeterno nglamar pegelen. Megelno sing ngeterno nglamar. Balak-balik ditampek. Balak-balik ditolak, angger nglamar ditolak. Adik bapakne arek wedok rodok pinter omong. Dek, sepurane dek. Aku sajane gak apa-apa duwe mantu sampean, cuma iki hitungane gak cocok. Padahal asline gak perkara hitungane gak cocok ya, rupamu lho medeni wong. Lho mulane cara fikih ya. Wong lanang rupane elek, terus rabi wong wedok ayu, iki hukume makruh. Lho lapo kok makruh? Ganggu lingkungan. Ambek ngerusak pemandangan. Get-geti wong. Kongkon sedengan.
nek pengen bahagia. Nah, nomor 3 kudu njogo kesehatan. Kesehatan niku kudu diikhtiari. Alhamdulillah Pak Haji Sujai sekalian Bu Hajah Suyati sehat, mugi-mugi sehat panjang yuswa. Tambah sehat. Delok to. Aku iri aku. Asli iri. Nate kula nakoni, nggih ngeten iki. Pasangan sing sampun sami sepuh ngeten iki. Runtang runtung salat jamaah ten masjid. Saestu. Niki barang lak ngoten. Nggih to? Aku ketara ngertos aku. Nek potonganmu gak tahu no masjid. Ayo sing gak terima munggah. Lha nek iki kula wani ngarani kula. Pokoke ketinggal kula nang panggih tek, iki mampu salat jamaah. Ngeten kula nate nang leti piyantun sepuh kados beliau berdua. Mbah, apa Gus? Kula niku iri kalih jenengan. Napa sing diiri niku napa? Jenengan lho, pun sepuh sik saged runtang-runtung kalih Mbah Putri ten masjid ge salat jamaah terus 5 waktu niku rutin. Runtang-runtung. Angger berangkat nang masjid niku ya runtang-runtung ngono. Ngono ku jawabane. Ajeng napa melih to Gus? Mpun sepuh, kula ngeten niki mung pengen kumpul kalih bojo kula ten swarga. Aku makdeg ngono. Ya Allah. Ajeng napa melih jeneng. Kula niki pengen kumpul kalih bojo kula ten swarga. Makdeg rasane ati saestu tenan kula. Ya Allah. Padahal pun sami sepuhe. Nuk mesrai modele mesra dalam ibadah ngono ku lho sing bener. Sampeyan mesra ngemol. Mesrane sik to apa maneh mesrane pamer. Mesra urusan donya. Woi. Mesra dalam hal ibadah ngono lho. Ya tapi ya sekali waktu ngemol ki ya penting. Wong butuh refresh, butuh hiburan ya penting. Tapi yang jauh lebih penting dari itu adalah nyambungi hati, sama-sama punya target dan tujuan akhirat. Niku nggih apa? Yo, lha nek diparingi kenikmatan ya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sama nek duwite akeh tuku tas ya sing rada apik, Bu. Aja nemen-nemen nanti nggo kresek kae ngono. Ya kenemenan kuwi jenenge. Ora nyukuri nikmate Gusti Allah. Duite akeh tuku mobil sing apik. Dadi nek silaturahim kok genah, enak, perjalanan jauh nyaman. Wong duite akeh. Tapi engko sing keluargane mboten gadah nggih dibantu, tangga-tangga sing mboten gadah nggih dibantu. Ana anak yatim ya disantuni. Isih ana kenikmatan ya dirasakno. Ngono. Duite miliaran tuku mobil rega 20 juta. Duite atusan juta. Tuku tas yang rombengan. Rego 60.000 nemen. Ya sing apik. Empuh. Tapi nggih mau sedengan mau lho sedengan. Pun muga-muga sehat kabeh. Makanya nang ngarep mau tak sampekno pentingnya sehat. Wong sugih kaya apa nek gak sehat? Ya mboten saged menikmati kesugihan iki mboten. Jajal Bu misale sampean duwe bojo, ganteng, gagah, gede dhuwur, tapi gak sehat. Anyang-anyangen. Nganggur kok. Nanti was ganteng gagah nih anyang-anyangen bendino. Anyang-anyangen bendino. Bojomu wis ya wis ora anyang-anyangen gak ora anyang-anyangen. Ganteng gagah gede dhuwur tapi modele lemes. Diobat-abitno nemen. Gak bingung sampean. Dioncat-ancetno ora melek blas. Iki urip ta mati wong iki ya ngono. Diobat-abitno kok gak ono sing ngungkil-ungkil belas. Bingung sampean. Padha ae, Pak.
Taman ndek bojo wayu tapi loro-loronen. Jajal mung dikeloni nang kumat mengine. Ngik ngik ngik. Embo. Embo. Bu. Bu. Lah, sehat ini penting. Salul afiyah ba'dal yaqin. Salul sehat wal afiyah ba'dal iman. Saman ki njaluk diparingi sehat setelah punya keyakinan, setelah punya keimanan. Setelah punya iman, minta diberikan sehat wal afiat. Mergo walaupun imane kuat nek ora sehat, ibadah ora iso sempurna. Nggih napa nggih? Iman kuat tapi awake mboten sehat, nu ibadahe mboten saged sempurna. Salate ora iso ambek ngadeg wong gak sehat. Duite akeh gak iso budal haji, mergo gak sehat. Lah nek kados ngeten iki, umpami ditawani kan haji melih ngoten purun nggih Pak Kaji nggih. Purun gelange didol. Kok sakmono kae lho. Niku jenengan nek melampah gak ya krimping. Mangke diparingke kula mawon. Sak menten katahe. Lah nek Bu Kaji mlaku gak ya krimping ngene. Sak monten katahe. Nang ketok. Di sate damel daftar meleh. Mpun daftar meleh dereng. Umroh, hajine pun ping kalih. Pindah terus umroh lho. Nek wis bar haji umroh, bar ngene sik pengen umroh meleh. Lho, nggih insyaallah saged, mesti saged teh. Mesti saged lho, jawil-jawilan ngandel. Ki nunjukno kene apa maneh lek ana omah, ayo. Kayak jarene Masya, pengen kok. Aku nek roh ngene iki masya, iri asli iri. Lah sing nomi kadang pecohan. Pasangan ini model ngeten niki. Lah sing nomi kadang pecohan. Yo, lak dhuwit to. Nek Pak Kaji karo Bu Kaji ki gak tahu gegeran perkara dhuwit, enek yo dienggo bareng, ra enek yo golek meneh, ngono prinsipe. Lho ngono kuwi sing garai diparingi kathah ya mergo nrimo kuwi lho. Lah sampean kok ora kathah grangsang sampean. Ongso-ongso kowe kandhane kono apa anane kok engko lak ditambahi terus karo Gusti Allah. Ngandel to Bu, ngandel. Nggih apa? Bojomu mbok celatu perkara ya Allah, ya Allah. Wes saiki nek pengen sehat, Bu, atine kudu waras. Wonge penyakit apa wae kapan atine niku mboten waras dhisik, angel warase penyakite. Mulane sampean nek tepak sakit nopo periksa ten dokter niku biasane lak terus kalau dituturi aja kaken pikiran. Mesti wong akeh-akeh penyakit mergo pikiran. Jadi yono penyakit mergo keturunan, mergo panganan, tapi yang paling akeh mergo pikiran. Mergo pikiran, mergo hati. Pola makan, pola pikir, pola hidup. Yang paling akeh kakean pola. Penyebab penyakit ono pola makan, pola pikir, pola hidup, yang paling akeh. Nah, iku menggarai penyakit. Gile le, rungokno to. Ati karo pikiran. Hah? Ati karo pikiran ini. Aku mancing konsentrasi nih sampean.
Mulane Bu, wong iku nek wis kakean pikiran, akhirnya atine susah, sarape kaku, penyakitnya gampang mlebu. Mergo kakean pikiran. Nek gak patek kakean pikiran sehat. Apa meneh ganti pikiran? Ora kakean pikiran, dilosno sehat. Aku ora tau roh ana wong gendeng kok watuk ora tau roh. Wong gendeng wahing le ora. Modele demurus ana sehat-sehat. Padahal kaya kleleran, ya kodanan dirubung laler, tapi kok sehat. Mergo gak kakean pikiran. Covid merajalela, wong gendeng gak ada yang terserang Covid. Sehat-sehat kabeh. Mulane sampean lek pengen sehat gendeng kok. Mangkel aku. Lah zaman Covid kan lho, kabeh wong do wedi keserang Covid. Tapi wong gendeng 0%. Gak katik gawe masker wong gendeng. Ora usah katik. Jaga jarak bareng. Tapi kok sehat-sehat. Anjene gak kakean pikiran. Diterusno tak gak iki. Halo? Lah mulane ya diselidiki wong sak donya. Wong lanang ambek wong wedok kuwi umume rata-rata matine luwih dhisik wong lanang. Buktine jumlah duda karo jumlah rondo luwih akeh. Sing lanang do mati sik. Bapak-bapak, sampean siap-siap rada gampang mati, Pak ya. Lapo kok ngono? Ternyata ya mergo wong lanang kok kakean pikiran. Sing garakno ngenes yo lambemu iku. Le, wong lanang iku seneng mikir, gak patek seneng ngomong. Ket mau aku ceramah pertama sampai saiki, gak ono suarane wong lanang. Lah sing wedok iku ambek aku, apa mana ambek bojone. Mulane aku yakin iku sing lemu iku bojone mesti kuru iku. Iku lho tonton, bojone mesti kuru iku. Apane? Le, halo. Lho kula ket mau ceramah. Ket mau wis sak jam lebih gak krungu suarane bapak-bapak. Ngantuk apane? Lho Pak, jarene ngantuk Pak. Nyimak. Mikir. Lho wong lanang ki lek diomongi mikir. Lah nek wong wedok lek diomongi ngomong dhewe. Ngoceh ae ngono iku. Ket mau. Gak tak terusno wis kadung diundang. Terusno angger aku ngomong dibeweli. Sing nduk kono ket mau gak ono bantah. Ngapunten ket mau sing nduk kono iku meneng mikir nyimak ngrungokno. Oh. Aku lho ket mau gak krungu suarane ngono. Lho, sampean dilokno kuwareken. Ana sing ngelokno ngantuk jarene Pak. Padahal enggak. Makane insyaallah ganjarane akeh bapak-bapak itu. Mikir meneng yo ngono ku sing gare cepet mati ngono iku. Ngene lho sampean tak sudono ya. Wong lanang iku seneng mikir gak patek seneng ngomong. Lah nek wong wedok seneng ngomong gak patek seneng. Wong wedok iku ngomong gak patek mikir. Mulane suwer ngene to wong wedoke. Lek wis mari ngono lho terus ngene. Lapo aku mau kok ngomong ngono ya. Enten mboten sing ngoten iki. Lho gelek sampean. Lapo aku mau kok ngomong ngono. Anjene wong wedok iku ngomong iki gak patek mikir. Lah nek wong lanang mikir gak patek ngomong. Wong lanang iku lali. Lek kakean pikiran garai penyakit. Lek kakean ngomong biasa. Gak ono kakean ngomong garai penyakit. Umpama kakean ngomong kok garai penyakit, penceramah-penceramah gering kabeh. Guru-guru TK bareng udah gering. Wong iku omongane yo akeh guru-guru TK. Gak apa-apa nek kakek ngomong malah sehat.
Lah nek kakean pikiran, lah iku nggare penyakit. Wong iku lek kakean pikiran, akhirnya terus atine susah. Lek atine wis susah, sarape kaku, sik to buru tane. Zaman kok stroke lho. Urutane ngene lho. Mbah. Gak purek ngono aku jembak aku mbek wong Bragong. Ya Allah, Pak, jenengan sing sabar nggak ada hingon-hingon ngeten niki nggih. Muga-muga barokah, Pak. Di bojo ngeten niki ganjarane gede, Pak. Pokoknya sabar. Wong lanang iki diomeli bojo wetek-wetek kok iso nrimo rido, kuwi ganjarane siji, padha oleh ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub alaihi salam. Enak Pak, sampean gak usah ngenteni dadi nabi. Ya gak mungkin sampean dadi nabi. Cukup duwe bojo cerewet ngene-ngene iki. Sama oleh ganjaran podo karo ganjarane Nabi. Selamat untuk bapak-bapak sing bojone cerewet. Lah iku lho sing cerewet ya sing keplok-keplok iku wong. Sampeyan bendino iso oleh ganjarane Nabi. Kedua, wong lanang dicereweti bojo diomeli wetek-wetek iso ridho, sabar, nrimo ku ganjarane podo karo iktikaf no Masjid Nabawi. Gak usah ado-ado tutuk Madinah, Pak. Cukup neng omah bojomu wetek saman lungguh plek nawaitul i'tikafa fi Masjidin Nabawi lillahi ta'ala pun saman mendel meneng mawon mboten usah jawabi entenono baterai nentek engko lek wis baterai nentek mandek grek saman jawab titik ae sadaqallahul azim es aman. Soale wong wedok cerewet iku gak oleh dituturi, Pak. Lek dituturi tambah rusak. Saman lek kate nuturi yo ngenteni nek tepak gak cerewet. Pokok wong wedok nek tepak cerewet, watak-watak ngamuk-ngamuk ngono iku cara agama yo gak oleh dituturi. Lek dituturi malah rusak. Kena apa? Malah wani. Durung tahu ana Pak, wong wedok cerewet ngomel dituturi sing lanang terus mandek mingkem gak ana. Kecuali dikaplok. Lah iku gak oleh dosa gede. Dosa gede. Lu ngono ta? Belum pernah terjadi dalam sejarah peradaban umat manusia. Wong wedok cerewet, pas cerewet-cerewete dituturi karo sing lanang langsung waras. Gak ono ceritane. Sing mesti tambah wani, tambah ndadi. Lek tambah wani, tambah ndadi dosane wong wedok tambah gede. Padahal dosa-dosane wong wedok iku dadi tanggungane wong lanang. Rungakna jarene. Ngene iki tambah wani to, Pak. Misalnya kok sesuk watak terus sampean wani karo wong lanang, wong wedok aja kok nganti bantah, aja kok nganti wani. Ngomong luwih banter suarane timbang wong lanang iki dosa gede. Gak apa-apa, dosaku tanggunganmu wek. No, ilmu baru. Coba. Mangkane sampean lek kate nuturi, ya aja pas cerewet iku, ngenteni pas waktu longgar. Paham, Pak? Gak oleh dituturi. Mergo wong wedok cerewet iku padha karo penyakit gudik. Lek dikukur tambah rata. Gak oleh. Makanya aku alhamdulillah bapak-bapak beragungi wonge sabar-sabar. Aku jujur, Pak. Kon ngerumat bojo model ini gak sanggup aku. Gak sanggup aku. Gak sanggup. Mulane aku tekoi alhamdulillah bojoku kok gak kaya ngene-ngene iki. Loh, ya Allah. Dadi ngeten, sik iya ya. Aku aja digupui to. Le.
ampun kathah-kathan, ampun kathan. Yo urip yo tetep mikir wong, gak mikir yo gak wong. Tetep mikir. Tapi ya lek mikir yo aja terus jarem ngono iku lho, Pak. Juangget. Ngono-ngono iku. Dan penyakit yang paling angel tambanane niku duwe gelo nang wong gak gelem ngeculno. Ngoten niku. Kula dikandani dokter. Mergo sarape kaku terus penyakitnya gampang mlebu. Mulane dokter lek kate nyontek uang sarape mesti dikendhokno dhisik. Gak langsung brus cublas mboten. Gak ono dokter nyontek uang maro cublas. Sarape dikendhokno sik. Mulane dijak ngobrol. Daleme pundi, Bu? Beragam, Pak Dokter. Ambek diisik-isik bokonge. Lho kan ya to. Nganggo kapas wile adem-adem nyes-nyes lho. Terus bokongmu mbok ciutno. Wis kena adem-adem nyes-nyes. Sumber agung pundi, Bu? Perak. Iku sik di lapo sik kok kathik karo isik-isik bokong. Iki karo ditontok. Sarape sik kaku ta wis lemes. Lek sik kaku gak wani nyubles doktere. Kapan sik kaku durung dicubles, dienteni lemese. Makane dijak ngobrol ae. Putrane pinten, Bu? Ambek diisik-isik. 6, Pak Dokter. Loh, kok kathah to, Bu? Nggih. Cus. Dadi dokter kate ngecus ngenteni wonge. Cus. Lapo? Soale wong iku nek guyu, atine ayem. Nek atine ayem sarape kendo. Lek sarape kendo bokonge empuk. Cublesane enak. Cus. Obate mlebu rata dadi tamba. Lah nek wong nyaprut betutut mikir atine susah. Lek atine susah sarape kaku. Lek sarape kaku bokonge atos. Cublesane alot. Kadang jarume bengkong bareng ngono. Sampai dokter nganggo tangan loro kretek cetok. Obatnya ra iso mlebu, gak iso rata, gak waras penyakitnya. Lah jarene dokter iki, wong iku sarape kendo tak kaku, tengere nduk bokong. Makane wong wedok lemu kapan guyu bokonge mobat mabit ngono iku sarape kendo, digoncono sepeda motor iso kocek kabeh. Iku sarape kendo. Lah saiki sampean mbah ra dirungokno kok. Terus mboten iki. Lha ngajak terus dirungokno dong. Sampean lek kepingin sehat, ibadahnya dilakoni sing bener. Semua ibadah itu menyehatkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula sampean dikon poso iku cek sehat. Di antarane sumu tasihhu. Berpuasalah kalian, maka pasti kalian akan sehat. Niki wis mlebu bulan Rejab, ada kesunatan poso Rejab. Wingi tanggal 1 poso mboten? Aku prei kok. Nggih sing mboten prei. Ya hitung-hitung karo ngondok Ramadan awas lho. Meh Ramadan kok ana sing duwe utang Ramadan durung dikodok, durung disauri. Dosa gede sampean. Iki wulan Rejab. Sunah poso, mboten poso tok. Ibadah napa mawon ganjarane ditikel-tikel nombonan. Bu. Diterusno tagak iki. Ngeten iki jenengan nglakoni ibadah wulan Rejab iki wonten dawuh ganjarane ditikelno 500 usan. Enak sampean. 700 ana sing ngarani 70. Tapi gak penting ngono iku ditikel-tikelno pira gak penting. Sing penting iku sampean nambah-nambah ibadah niku lho, Bu. Nggih? Nggih? Ngono. Alhamdulillah diparingi kesempatan kalau Gusti Allah mlebet wulan Rejab. Mulane diganggen ngadah-ngadahaken donga. Mau lak diwaca karo grup selawate. Allahumma barik lana kok fi marozaqtana ya Allah. Fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Niku maksude kula jenengan kathah-kathah kelih donga niku. Ya Allah, kula nyuwun barokah lho. Sing dijaluk barokah, tambahi kesainan,
ten gene wulan Rejab niki panjenengan bimbing kula, tuntun kula ngathah-ngathahaken ibadah ya Allah Gusti. Mugi-mugi umur kula ten gene wulan Rejab niki dados umur ingkang barokah, uripe barokah, panjenengan bimbing, panjenengan paringi kula barokah, dados kesaenan sedaya wulan Rejab niki jangan disia-siakan. Syukur-syukur duwite kathah tindak umroh. Kanjeng Nabi nek tindak umroh niku wulan Rejab. Kanjeng Nabi nek tindak umroh niku wulan Rejab. Nah niki sae jenengan nek kagungan duit nggo tindak. Ten gene wulan Rejab. Halo? Halo? Wa Sya'bana panjenengan paringi kula barokah ten wulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan panjenengan dumugekaken kula menangi wulan Ramadan. Niki ndonga dawa umur yoan. Berarti nyuwun nang Gusti Allah supaya kula panjenengan dipun paringi saged menangi ngantos wulan Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh ngeten. Ibadah niku menyehatkan. Lho poso kok menyehatkan? Nggih. Ngeten. Menungso niki kados tanduran. Tanduran niku butuh siraman banyu. Nek mboten angsal siraman banyu, tandurane mati. Nggih napa nggih? Menungso niku butuh siraman, mangan ngombe, mangan ngombe, mangan ngombe. Astagfirullah, bocah iki ket mau sorang sarung ket mau. Ya Allah. Kula niki asli ket wau niku agak merasa terganggu dengan suaranya anak-anak, terus termasuk suara saya yang di belakang. Kula ceramah ngomong dhewe. Kula wis ngempet. Ya Allah, bagaimanapun pokoknya aku ceramah. Ya iki memang ujiane wong ceramah. Ono arek cilik bengak-bengok, arek cilik rame, sarung. Biasanya langsung tak lokno. Tapi engko nek aku ngelokno gak perkara viral, dianggap sama anak kecil kok seperti itu, yang kasar, yang macam-macam. Nah, jadi tak jiarno ae, rontok ngempet titik. Ngempet sing wedok sing gerang yo ngono sisan. Ya ngempet aku asline. Sing mburi ki yo ngono, ngobrol dhewe kaya wis pinter-pinter. Biasanya langsung kula tegur biasanya. Tak jiarno, padahal ganggu. Coba takokno guru ya. Guru mulang nang kelas, terus ana wong ngobrol dhewe. Utawa kiai mulang ngaji santrine, terus ana ngobrol dhewe. Nek kiai mbiyen malah kereng-kereng. Wayah ngaji ngulang ya mbalah, ngulang kitab. Ana bocah sing ngomong dhewe. Kok ngomong dhewe? Dolanan pulpen iki lho. Dituthuk-tuthukno ning bangkone tek to biyen. Langsung setan ngono. Kiai biyen ngoten, kereng-kereng nek ngulang ngaji. Jadi enten sing rame langsung ditegur. Saiki dianggap enggak punya moral, enggak punya adab lah, dianggap macam-macam. Ngoten. Ngapunten sampai aku lali katanya ngomong apa, iki mau sampean lali aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Dugi pundi wau ngajine? Poso. Nggih. Dadi menungso niku kados tanduran, Bu. Butuh siraman banyu. Tanduran yang mboten angsal siraman banyu mati. Menungso butuh mangan, butuh ngombe, butuh siraman mangan, ngombe. Lek mboten mangan ngombe menungso mati. Kaya dene tanduran butuh siraman banyu. Nek mboten angsal siraman banyu mesti mati. Tapi aja kok mergo butuh siraman banyu terus-terusan digerojok banyu terus-terusan. Ya enggak seger malah bosok. Lah menungso iya butuh mangan, butuh ngombe, tapi digerojok terus-terusan gak ono istirahate, bosok. Mulane dalam setahun 12 bulan itu kudu ana istirahate wulan Ramadan. Padha karo tanduran mau aja digerojok banyu terus-terusan, bosok. Lah wong kok digerojok mangan ngombe gak ana istirahate, bosok. Wong gak tau poso babar pisan, gampang kena penyakit macam-macam mlebu. Mulane sampai saiki dokter ndi ae lek kate ngoperasi wong dikongkon poso sik wong saurunge operasi. Nggih mboten? Lah niku dalam setahun 12 bulan kudu ana istirahate wulan Ramadan poso. Nah sing luwih apik meneh dalam seminggu 7 hari aja digerojok mangan ngombe terus-terusan, ana istirahate dina Senin karo dina Kemis, jenenge poso Senin Kemis. Usahakno angger dina Senin nyenen, angger dina Kemis
Lah niku di antara hikmahe poso menyehatkan, ibarat mesin kuwi nek terus dilakokno logrok mesine. Logrok. Lah pencernaane jenengan iku ya kaya mesin. Terus iki mangan ngombe gak ono istirahate. Logrok. Niku nembe poso, dereng liyane. Salat menyehatkan. Aja mbok anggap sepele gerakane salat trimo Allahu Akbar tangi. Entul jadi duli-gulik ndut-ndut. Tidak ada gerakan yang lebih menyehatkan mengalahkan gerakan sholat itu tidak ada. Senam jenis apapun, karangan siapapun, gerakan seperti apapun kalah dengan gerakan sholat dalam hal menyehatkan. Mulane Mbah Yai, Mbah Nyai ngantos sepuh sehat-sehat olahraganya apa? Sholat. Sholatnya gak me maktubah tok, gak me sholat fardu tok. Ya sholat sunnah, rawatib, qabliyah, ba'diyah dilakoni esok duha, bengine tahajud, witir. Mulane sehat-sehat. Sama tahu tuh mon, ono Mbah Yai itu push up nang ngarepe omah. Terus daldul jogging, senam, aerobik bareng ndak ono, tapi sehat-sehat. Sampeyan iki lho, janji salat sampean lakoni bener. Salat fardune bener, ditambah rawatib qabliyah ba'diyah bener. Apa maneh gelem nambahi salat dalu, gelem nambahi salat duha, dijamin gak bakal sakit-sakitan sampean. Sehat walafiat. Ora usah senam Bu, ora usah senam. Wong saiki ora salate senam ae dalidul. Gerakan senam jenis apapun tetap kalah dengan gerakan salat dalam hal menyehatkan. Wong saiki modele ngono. Wedok-wedok iki lho, nang balai desa ta nang ndi ngono. Isine balai desa nggo senam Pak Lurah saiki. Senam diiringi musik, ana instrukture idalidul mintul terus nganggo kaos melepet ngono kae. Lah wonge kok kuru, wonge sak ngok. Dadi kaya gembol kucing anakan. Dul. Aku nek roh ngono ku ya seneng. Senep. Apa ngono kok diwangi dul. Kadang ngene. Apa? Salatmu bener ono. Lho aja diremehno lho. Kenapa salat ada gerakan? Niku di antara hikmah sebagian saja. Belum hikmah-hikmah yang lain. Ruku, iktidal, sujud. Wah itu menyehatkan. Aliran darah lancar. Sirkulasi darah lancar, metabolisme tubuhnya lancar. Alah wong kene gak ngerti diarani sirkulasi metabolisme ngene gak kira ngerti. Sujud kenapa? Kepala ini organ tubuh yang paling berharga. Wong iku lho didemek sikile, didemek pundake, biasa didemek gegere biasa, dijonol sirahe, ngamuk. Nggih napa mboten? Ini harga diri paling larang, yang paling mahal ketika sholat pas sujud disosopkan. Dijelungupkan nih. Taruh di tanah, bahkan posisinya lebih rendah daripada al-bokongu. Lho wong sujud kan ngono. Kepala yang paling berharga, paling mahal, taruh di tanah. Tanah yang tiap hari diinjak-injak kaki. Ini mengingatkan manusia betapa manusia berasal dari tanah dan kelak akan kembali ke dalam tanah. Kullukum min Adam, kalian semua berasal dari Adam, wa Adamu min turab, Adam dari tanah. Ngono, mulane ono ibu-ibu kok senengane blonjo, mungkin dia terbuat dari tanah pasar. Ono wong brago kok hobine ngutang, berarti dia terbuat dari tanah bank. Ono wong senengane tukaran padu gegeran, ya dia terbuat dari tanah sengketa yang belum bersertifikat. Ono wong beragung kok angel guyune nyaprut betutut, ya aku teko tanah kuburan wong iku. Yuk cek gak sombong wong iku. Terus kepala lebih rendah daripada pantat, ini sangat menyehatkan. Mergo napa? Perjalanan darah dan sebagainya. Itu baru sholat, belum ibadah yang lain. Semuanya menyehatkan. Waktunya wis jam 1:30. Oh boy, ayo melu aku aja sing ngomong dereng-dereng. Tak ceritani dhewe. Ampun jam 1:30.
Sholawatane wis ket sore mau sampun. Pun matur suwun Pak Haji, Bu Kaji, pakhormatanipun. Kula nyuwun agungipun pangapunten. Saestu muga-muga maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah.